Jenengan lenggah kemawon. Jenengan lenggah mawon boten menapa. Kula aturi penonton ingkang boten ngajeng lenggah kemawon. Jaya Brata Singapura Yata Gopayandi Kerang-kerang dan kenapi nandon netranya pindo tahono watak ira tur ampura kakak suwur kowe pikise sasama yen rena kenapi lari Sibitnya malih. Sira teng ajeng legah kemawon, siburi ben ketok. Oh, menunggu penak-penak. Di kursine dilungguhi neh kabeh. Nah, si lanang jeluk bangku wong wedok. Si wedok jeluk bangku wong lanang. Iya, cepat. Ora. Wong kleru to, Bang. Masalah. Lungguh jejer. Oh, lungguh jejer. Maskere tinggo ya, Cak ya. Oh, tak kira wong lanang jeluk bangku wong wedok. Terima kasih atas kesadarannya. Para lungguh
Yuk, pada, gila. Oh, ah, oh, nah, panggilan saudara Putut kali Ferry ditunggu ibunya di utara panggung. Putut kalian Ferry ditunggu ibunya di utara panggung. Lagi ibu mau kamu aku.
kasih buat Vendro Kebulung. Siap. Oke, didukung YouTuber Ponorogo. Di Tirto Bening juga ada. Masuk. Rasane wong nandang kangen tenongi atiku rasane peteng tanah sakelingan kepingin nyawa setilo wae wis motenan citra janji tekane kowe ngapusi ganti seprene suwene aku ngenteni nangis batinku graget uripku telas kebet netes olo ning dadaku tutuk lambi anyar sini ngajaro lemariku nanging bojo anyar sing kok pamerne ning aku tutuwangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe nganti larane wong kaya aku ning apa seneng aku yen mok gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku kaya ngene rasane wong
Ricik jauh terus ulang masuk gear. Jangan lupa nanti panjalan Kaiber ini atraksi Pegadir yang bila mana akan diselenggarakan sang Durho ulang gear asik. Salah gear.